Makanya ulama-ulama dulu mentradisikan orang harus cara berpikir kata sulam taufik, kata sulam sapinah, ya kudu minallah wa ilallah wa billah. Sing cara wong latihan ngaji merujukno bingung minhu wa lahu wa bihi maksudnya minallah wa ilallah wa billah. Kita punya rahmat begini ya, kita iman dari Allah. Kemudian rahmat ini kita salurkan, kita ngajar, kira sedekah juga karena Allah. Punya kekuatan itu semua juga atas nama rahmat Allah. Sehingga itu membunuh keangkuhan, membunuh kekikiran, membunuh hal-hal yang jelek. Tapi dari awal kowe ngerasa duit ku wae. Ketika sedekah ning wong ya ngerasa wong iku utang jasa mbek kowe, mengko dhuwit iku jare wek. Wong iku utang jasa ning ku. Lah nek kowe duwe dhuwit 10.000 wis dadi pahlawan, kok pangeran sing di bumi ra dadi pahlawan, tekemu udah kok endi? Kowe semper ta semper. Mulane bener Quran, ana wong ra ikhlas diarani قوم sing لا يعقلون, wong ra akal. Wong ra ikhlas cara Quran wong ra duwe napa? Akal. Logikanya jelas. Kalau saya punya uang 1 juta tak kasihkan orang, saya merasa pahlawan. Bagaimana yang punya bumi nggak dianggap pahlawan? Wong kula iso liwat ngekekno fakir miskin ya liwat bumi ku wae pangeran. Engko aku duwe dhuwit kok adol jagung, sing gawe jagung ya pangeran. Misalnya aku mergo dadi visioner dibayar dadi profesional, sing medhi rahmat iku ya pengen. Lho, saiki duwe 1 juta tak kekno fakir miskin iso udah-udah. Iku nak rasane semper wong. Makanya ikhlas itu logika tertinggi. Saya itu pernah seminar teng Jogja ditakoki, "Kenapa, Pak Baha, umat Islam menyarankan ikhlas?" Jawaban kula enak. Ikhlas adalah logika tertinggi seorang manusia. Karena dengan ikhlas artinya kita berpikir objektif. Jika Anda punya uang 1 juta, kamu kasihkan fakir miskin, dan kamu merasa itu uangmu, itu namanya tidak rasional. Bagaimana Anda merasa itu uang kamu? Loh, karena yang kerja saya, kamu pakai apa kerja? Pakai tangan kakimu, itu yang bikin juga Allah. Semua itu ciptaannya Allah. Kamu bisa melakukan itu juga ciptaannya Allah. Bagaimana mungkin kamu merasa kalau uang itu milik milik kamu? Makanya sama-sama ngaji Quran, nak wong alim yang kastanya tinggi, tentu dia akan baca ولله ملك السماوات والأرض. Bahwa semua ini milik Tuhan. Ya, akhirnya bisa melakukan إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. Aku ngekeki mangan kowe iku ikhlas. Ya ora kepengin mbok wales, ya ora kepengin kata matur nuwun. لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. Karena logika ikhlas itu paling gampang. Kulo niku mboten nyesal misalnya sampean dadi kiai bubar ana sing seneng, kula mboten nyesal. Semua amal yang saya ikhlaskan itu pasti abadi di depan Allah. Meskipun mungkin cara lahir ada genjang-genjing di kehidupan ini. Misalnya rasanya jadi kiai kadang yang naik turun ke gelombang. Nah, kula mboten nate kepikir. Wong kanca-kanca kula sering konsultasi mbek kula. "Gus, sampean dadi kiai kok pede?" Ngamal apik jare pede, jawaban kula. Lah, nek sampean misale, Gus, jenengan ditakdir jatuh ora ono sing seneng kowe. Ya ora ono jatuh. Nak ra ikhlas ku jatuh. Angger isih ikhlas ya ora jatuh. Lah, saiki aku duwe pengaruh ya mulai ibadahku ngaji. Sebenarnya nak pengaruh bubar, ibadahku wiridan dhewe gampang kok, repot. Ibadah yang kedua ya infak, pas melarat ya sabar to, pancen ibadah yang melarat apa apa meneh. Pas dadi kiai ibadah mulang, wis dadi kiai wiridan kok repot. Artinya kalau semuanya berdasar ikhlas itu pasti nyaman, pasti napa? Tapi kalau dari awal berdasar حظ النفس, hak-hak kita, itu akan rusak semua. Paham ya, kula baleni ya. Jadi carane ikhlas itu dimulai cara berpikir yang benar, termasuk untuk menghindari sifat kikir. Kata Nabi Muhammad, Pak, sah aku kepengen sarapan mbek daging mau. Ya Rasulullah, sayang daging niku mun telas. Lho, kena apa entek? Kula sukakno tiyang niku. Aisyah sing mbok kekno iku sing ijek. Sehingga dulu sahabat tuh nak ono perang atau nopo-nopo nu cepet-cepetan berlomba ngekei. Mergo jare ben ijek. Ben apa? Ben ijek. Ini jenenge لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون. Sahabat Tolha sugih-sugih sahabat, duwe perkebunan kurma paling disenengi. Ketika ana ayat لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون. Kowe ora bakal entuk keapikan nganti sedekah barang sing paling mbok senengi. Niku mikir, kebun mana yang paling dia senengi. Barang wis ketemu Bairuha niku terus, "Ya Rasulullah, Bairuha niku kebun kurma paling kula senengi, kula sukakno jenengan." Nah, saya kan gak apa sedekah golek sing paling ora disenengi. Misalnya wedhus golek sing kuru, paham ya? Dhuwit golek sing receh. Ya kan terus kualik kabeh. Ya karena dari awal itu nganggep sedekah itu yang abadi. Berarti nak sing tak kekno barang paling apik, kok sing abadi tak panen ning akhirat ya barang sing paling napa? Apik. Karena konstruksi pikirannya sudah benar, otaknya sudah benar. Paham ya? Tapi kita kan boten nganggep yang kita kuasa itu yang masih, yang kita kasihkan orang yang hilang. Begitu juga Nabi Ibrahim, terus Abu Bakar, Sayyidina Umar, orang-orang soleh itu begitu. Kalau ini maling, jadi masalah cara berpikir itu kita harus anut Rasulullah. Di misalnya Nabi itu nganggap sholat itu istirahat, nganggap tidur itu kodrat manusia. Jadi tidur yang dianggap problem, bukan sholat yang dianggap apa? Sehingga coba zaman delok teng Quran, تتجافى جنوبهم. Mereka mengangkat lambungnya, ngangkat songko tempat tidur, عن المضاجع. Lho, bahasa Arab nggon turu ora jenenge nggon turu. Nggon turu iku artine nggon setengah mati, nggon wong aras-arasen, nggone wong kukar. Sementara sholat itu satu pesta dengan Tuhan. Satu komunikasi dengan Tuhan, raja alam raya ini. Wong kowe ketemu presiden bangga ora karuan. Mestinya cara logika kita, lo sholat itu harus kastanya tertinggi karena tempat di mana saya munajat be Pangeran, komunikasi be Pangeran. Sementara ranjam statusnya mau tempat tidur, tempat arasan. Dengan logika ini kita mudah sekali mengorbankan sing jenenge tempat tidur demi sholat. Paham ya? Nah, tapi itu dari awal cara berpikir orang ngono. Jek ngantuk ora adzan. Waduh. Wayah anyep pisan. Oh, dua setengah munafik. Itu dalam terminologi Quran bahasa ekstrimnya itu setengah munafik logika begitu. Itu yang disebut Quran وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى. Wong munafik itu sholat tapi rasa-rasa. Jadi nak sholat jek ana rasa-rasa niku ana semi munafik ya cara Quran. Lho, niki tenan. Niku wonten ayate. Nggih, وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا napa? كسالى. Supaya kamu tidak munafik, nak sholat kudu trengginas karena kamu nganggap itu pesta. Satu kehormatan di mana kita hanya seorang hamba diberi hak komunikasi dengan Allah, raja alam ini. Ya cara berpikir diulang-ulang, kados kula harus diulang-ulang terus. Ya Allah, saya sedang komunikasi dengan Engkau, raja alam ini. Engkau adalah zat paling penting dalam kehidupan saya. Engkau adalah zat paling penting dalam kematian saya. Sehingga diulang-ulang. Dan itu yang dilatihkan Nabi Ibrahim kepada semua umat. Ini ku إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين. Ya Allah, Engkau zat terpenting. Karena Engkau zat terpenting, sholat saya demi Engkau. Hidup mati saya juga di tangan Engkau. وبذلك أمرت وأنا من المسلمين. Dengan logika ini, dengan tauhid ini, nak urip kula terserah jenengan, mati kula terserah jenengan. Kula pun nyerah total, أسلمت لرب العالمين. Kula nyerah ten jenengan. Utawa sebagian redaksi وأنا أول المسلمين. Ya, tapi tenggene umat Nabi tentu dirubah وأنا من المسلمين. Jadi terus total penyerahan dirinya pada Allah itu total. Dan ini rasional. Menyerahkan diri pada zat agung, zat paling penting. Luwih ra rasional meneh nasibku mbok serahno ning tempat di utang akeh, masalah akeh, sembuh, pokoke penting turu sik. Kowe turu artine rak nyerah. Semua badan kamu, akal kamu, kamu nonaktifkan, mbok off-no. Mau mbok pasrahno tempat tidur. Lho, ngono kok ngaku pinter. Paham ya? Paham ya? Ya kok ngaku soleh, kok mentolo, teke keliru ngaku soleh, ngaku Lewat ngaji niki sampean akan tahu kenapa tidur jaga problem, sholat dianggap pesta. Lah, kematian juga begitu. Kowe nak delok mati, wak wedi. Wong Indonesia melarat lah mati wedi. Oh, sak urip-uripe ora tau duwe dhuwit, urip disio-sio tangga, nak jenenge mati tetep napa? Wedi. Coba kalau logika kematian kita rubah. Kados sing diajarkan Jalaluddin Ar-Rumi. Alhamdulillah teng Indonesia nak tiang-tiang kuno itu melok Jalaluddin Rumi, meskipun ora asal usule tapi melok-melok. Meskipun akhirnya dipakai teroris. Jalaluddin Rumi itu seorang sufi zuhud. Beliau terkenal sekali, tiang Khurasan. Beliau itu hasil muridnya banyak, beliau pengaruhnya besar. Beliau saking senangnya Allah itu punya tarian isyq yang disebut tarian apa? Rumi. Jadi nyanyi wiridan-wiridan sambil apa? Nari. Alhasil suatu saat mau tiba ajal, terus murid-muridnya nangis. Ditakoki Jalaluddin Rumi, "Kowe kenapa tuh nangis?" "Saya tidak bisa bayangkan jenengan mati, meninggal. Berarti jenengan terpisah dari kita." Jare Jalaluddin Rumi nangis, "Kowe keliru, kowe goblok. Kematian itu adalah hari pesta, malam pengantinku." Jadi pertama sing istilah kematian itu pengantin sini Jalaluddin Rumi. "Kematian itu malam jadi pengantin. Aku wis suwi nyesal. Mergo ora ketemu-ketemu zat paling tak seneng, yang paling saya cinta. Maksudnya ketemu kowe-kowe aku nyesal. Mergo padha makhluke ra jelas. Aku kepengen nang ketemu zat paling tak senengi, paling penting dalam hidupku, yaitu Allah Subhanahu wa Taala." Makanya beliau terkenal terus ngendikan, "Jadikan malam kematianku malam pesta." Daerah ini malam pengantin. Dan ini di karangan Sibul Arus ya. Malam apa pengantin. Lah, terminologi iku delalah sing nganggo ra kowe-kowe iku, wong-wong Islam kan. Sing nganggo teroris, mulane kedel-kedel. Oh, jenenge kiai biasa-biasa ini mbek mati wedine ra karuan. Paham ya? Jenenge nak lara iku dokter ya dinggo, dukun ya dinggo, saking wedine mati. Saking wedine napa? Mati. Nak dokter tok kuwatir larane berkait santet. Paham? Nak dukun tok kuwatir larane bersifat medis. Akhirnya dukun ya dinggo, dokter, saking wedine napa? Mati. Wong Islam kok wedi mati ku piye? Lho, kula nu bolak-balik lho ngalami, kula nu selawase anake kiai, saiki yo kiai. Lho, niku nak wonten nggih ngoten lho, cara Jawa wonten dom wonten wong gak geger. "Gus, golek dukun," untuk cangkemmu kiai bukan golek dukun. Umpama aku mati kena santet, itu aku ora ngarah darani matiku krana santet, tetep darani matiku krana Allah Subhanahu wa Taala. Lah, soal cara lahir kena santet, aku kelindes truk ya mati. Masa aku darani matiku kena ban truk ya ora. Tetep matine krana pengen. Ini biasa-biasa. Kulo niku ora santet ya bedina ya biasa. Lah, misalnya sik mati, ya kulo ya ora ngrasa kalah ya biasa. Kalahku ya mbek Pangeran. Kadang kita ini hina. Wis mati kena santet, yakin nak sing mateni santet. Wis ketok kalah ra jaduk, setengah sirik. Paham? Wis ketok kalah ra jaduk, setengah napa? Sirik. Cara kula nggih boten, ra ngarah kula darani matiku krana santet. Ya krana apa? Tapi cara lahir santet, soal cara lahir itu iso kena truk, iso kena santet, iso ceblok ke pesawat. Paham ya? Tapi kabeh tetap kita ainul yakin, innalillahi wa inna ilaihi rajiun, bahwa mati kita karena kehendak Allah dan kita kembali ke Allah. Lalu kalau kepenjing ben mati yo pesta malam terbaik, hari terbaik. Dan itu orang-orang sufi dulu berdoa betul, wa khaira ayyami yauman alqaka fi. Orang-orang dulu pasti doa, Allahumma ja'al akhira kalami inda intihai ajali la ilaha illallah. Tapi dan mereka berdoa, wa khaira ayyami yauman alqaka fi, dan jadikan hari terbaikku adalah hari saat aku mati. Itu hari terbaik, hari terindah. Begitu juga yang dilakukan Bilal ketika Bilal badhe kapundhut, anak-anaknya nangis. "Kowe kena apa nangis?" "Mugi jenengan badhe kapundhut." "Kowe aja nangis. Ghadan nalqal ahibbah Muhammadan wa hizbah," sing diriwayatno Imam Ahmad bin Hanbal. Ghadan nalqal ahibbah Muhammadan wa hizbah. Malah aku nak mati nang ketemu Nabi Muhammad, nak urip ora ketemu-ketemu. Lah, wong Indonesia mboten, wis kiai jarene wis duwe tauhid, dhewe wong wedine pol mati wis pol. Oh, urip wis lase kere lah, ora tau di dhuwit, utang akeh, mati tetep wedi. Kula nu alhamdulillah rapati wedi, lho biasa. Mergo tak latih betul memang inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati. Sehingga kita nganggap tempat tidur itu problem kodrat manusia. Karena kita ditakdir manusia, maka kita tidur. Itu saja. Tapi nganggap sholat itu pesta, munajat. Dengan logika begitu, kita kalau sholat itu seneng, kalau tidur sak kadare. Paham ya? Nah, kita sering kuwalik, sering apa? Muga-muga lewat ngaji iki sedora kuwalik. Pancen wong gunane ngaji pancen sing kuwalik dadi ora napa? Kuwalik. Paham? Ya? Makanya Nabi itu kalau istilahnya wa qurratu aini fis. Terus itu ditiru oleh ulama-ulama, ada Jalaluddin Rumi, darani itu malam pengantin. Terus sinten ulama era sinten sinten, terus itu semuanya dimodifikasi, disyariatkan sesuai konteks masing-masing. Tapi secara umum mereka nganggep nak ibadah jadi muanasah. Muanasah itu bercengkrama asik. Nggih, cara bahasa gaulnya apa, bercengkrama asik. Sing disebut tiang-tiang torekoh, terus orang torekoh gawe ajaran saya ألا بذكر الله تطمئن القلوب. Orang itu kalau ingat Allah, ingat fungsinya Allah, ingat ke eksistensi Allah, keberadaan Allah, tentu hati ini tenang. Ya, daripada gue yakin mati kena santet ambek dukun sing ora tau adus, ora tau salat, tak tok keren mati dijupuk malaikat Izrail. Gagah kalah ambek malaikat Izrail napa gak? Wong kok kalah ambek dukun ora tau adus ngono gak gagah. Nah, tapi jenengan nyasane mandi misalnya. Sing mandi ku malaikat Izrail. Gagah, paham lho? Mulane iku harus dilatih. Sama di Madinah santet tak mandek tergandeng, mulane iku harus dilatih. Sama di Madinah santet tak mandek tergandeng, malah paksek. Pak, paham gitu? Soal sebab lahir itu macam-macam. Lah, sahabat itu cara berpikir ngoten. Kula aja eling bapak nak niku badhe sari sering nazamno syair ngati. Napa jenenge? تعددت الأسباب والموت واحد. Terus sahabat-sahabat dulu kalau mau perang itu punya logika, wong mesti mati. تعددت الأسباب, sebab kematian itu bisa macam-macam. Tapi والموت tetap napa? واحد. Kematian tetap sitok. Sampeyan saiki delok. Saurip-uripe Pak Harto iku dhisik ana gestok, ana PKI, tukaran mbek PKI. Saurip-uripe militer iku matine ya biasa. Padahal saurip-uripe bersentuhan mbek senjata. Kadang ana bocah dolanan malah ana peluru nyasar. Iku nunjukno manusa iku ora iso memprediksi kemati. Orang yang bersentuhan mbek senjata terus kapundhute biasa. Kadang cah cilik mlayu-mlaku, kena napa? Peluru. Makanya termasuk kemenangan sahabat saat perang itu diantaranya logika niki, akidah. Pernah seorang sahabat itu berhadapan-hadapan mbek wong kafir. Di sahabat tenan, sahabat kan. Ditakoki, "Kowe nak perang kok kendel?" Cirine sahabat Muhammad itu nak perang kok kendel kena kok. Wong kafir teko ngono, nak perang do nekat. Jawab sahabat itu enak. "Kamu tahu, kita-kita mencintai kematian kayak mencintai kehidupan, bahkan lebih." Meriang wong kafir. Kamu tahu ya, kita-kita ini mencintai kematian kayak mencintai apa? Kehidupan, bahkan lebih. Gitu. Ya, meriang ya, sawang nekat kan untuk lereng. Lah, cumanya ironisnya di Indonesia yang niru gitu sing iso nglakoni malah ekstremis. Sebetulnya kita juga harus melakukan itu, tapi ra perlu dadi napa? Ekstremis. Jadi artinya melarat itu ora wedi, dikucilkan orang ya ora wedi, mbek santet ya ora wedi, mbek musibah ya napa? Ora. Mergo yakin bahwa kematian, kehidupan, إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين. Paham itu? Terus lewat ngaji niki tentang sinten لو أنتم تملكون. Terus mangke kula pun pamit ke enam karena ini besok itu 10 Muharram. Jadi saya nanti habis ngaji langsung pulang. Tapi nanti sempat mengatamkan surat Isra. Ini kita, tanpa sengaja di dalam Pangeran Kersakno hari ini tanggal Tasu'a 9 dan pas khatam surat napa? Isra. Jadi kalau yakin niki alamat dipun ridani Allah Subhanahu wa taala, insyaallah. Kau cerita Isra niku tentang Nabi Musa. Ya, tentang sinten? Musa. Nabi Musa niku diselamatkan dari Fir'aun pas tanggal 10 napa? Sur, nggih, 10 Muharram. Ya, 10 napa? Muharram. Saat ini tanggal 9. Berarti mengke maghrib pun tanggal 10 napa? Muharram. Mergi kula wau janjian kalian santri-santri kula pokoke mengke dalu, biasanya kula nak ngaji teng mriki itu karena masuk masuk rumah saya sekitar jam 8.30, jam 9 libur, tapi nanti saya tetap ngaji. Tadi malam kula tetap ngaji teng Sarang. Jadi Sabtu itu kalau gak ada jam teng Sarang, jam 2 sampai jam 5 kalau mucal teng Sarang. Tapi karena saya tidak mau libur, libur di sini itu berarti mulang teng Sarang. Nak mulang teng Sarang, libur di sini. Saking kalau mau libur, begini tak sekolah no. Saya itu fanatik, kalau ada kesempatan ngaji itu saya tidak mau libur. Karena itu tadi saya melakukan kebenaran. Ora ibadah tertinggi umat Nabi koyok mulang, ya koyok napa, mulang. Mergo lewat mulang ngeten iki wong Islam sadar pentingnya keberhadiran Allah Subhanahu wa taala. Nek gak ono ulama iku wong ora ono sing iso nerangno تقرب إلى الله kaya ulama. Mergo ulama lah yang iso nerangno logika betapa eleke turu, betapa apike so. Nah, ulama ya ora iso. Ya mubalig rada iso paling nerangno gunane salat nggo jalbur rezeki, malah malah wong Islam dilatih kapitalis. Lembaga religius spiritual dikompensasekno mbek material. Paham, malah dagelan, malah ajaran apa, malah malah ra jelas. Masa lembaga sakral dikompensasekno mbek napa? Ambek napa? Kapitalistik, ambek napa? Materialis. Kalau termasuk kiai paling nentang. Kowe nak sholat ini rezekimu jembar. Sholat itu sesuatu yang sakral, jangan kompensasikan dengan yang materialistik. Nah, tapi wong Islam nak ra sholat rezekine piye? Cina ora tau sholat juga. Rezeki opo kok? Cina ora tau napa? Sholat, ya ora tau duha, ngene napa? Sugih sugih. Padha-padha duha mari sugih, santri sugih kabeh. Mbuh bedina duha. Bedina napa? Ibadah mbek Pangeran mulai dua uripe di rumah Pangeran nganti mati sing rumah Pangeran. Salat pisan ngajak transaksi. Kalau penentang berat ya ngoten. Ya mergo ora ulama, dadi ya penak enak ngomong plang-plang. Paham ya? Karena itu penting, mulang itu penting. Sampai Nabi ngendikan khairukum man ta'allamal Qur'an wa 'allama. Yang terbaik dari kalian sing ngajarkan Quran. Ini ngajarkan kayak begini. Misalnya dari awal sholat itu dari awal. Itu kalau ulama, kalau Nabi Muhammad terus ditiru para ulama, cara bahasakan itu tidak problem, tapi pesta. Kematian dari dulu ya tidak dibahasakan kematian, tapi pesta. Ghadan nalqal ahibbah Muhammadan wasahabbah. Tapi kita boten. Kita ini anut bahasa-bahasa wong-wong sing non-non agama. Darani kematian kepunahan. Dianggap dinosaurus tadi. Nganggap kematian apa? Kepunahan. Nganggap kehidupan dari hukum sosial, hukum alam. Terus kapan kita jadi mukmin sejati kalau nganggap kehidupan adalah hukum alam, nganggap kematian Paham ini lewat ngaji ini ben imani sampean tambah kukuh. Sayyid Husain itu dikapundhuti tanggal 10 Muharram oleh penelikung-penelikung pemerintahnya Yazid. Itu kenapa beliau berani mati? Ketika utusannya Yazid bilang, "Ya Husain, karena Hasan sudah menyerahkan pemerintahan ke Yazid, mbok kamu sekaligus menyerahkan pemerintahan ke Yazid." Jare Husain, "Iya, nak Yazid soleh aku ora apa-apa, urusane Yazid itu ora soleh." Dolim-dolime wong soleh nak ngakoni pemerintahane wong do. Zalim-zalime wong soleh nak ngakoni pemerintahane wong. Terus jare utusane Yazid, "Nak ngono kowe tak pateni." Jawabe, "Timbang aku urip ngakoni kebatilan atau mati. Idzan al mautu khairun." Karena mereka melihat kematian itu biasa sekali. Sampai muni idzan al mautu napa? Khair. Kalau gitu saya mati saja. Ini 10 Muharram diperingati orang Syiah dengan menyakit-nyakiti diri. Ke imam mereka saat itu luka, maka mereka meniru luka yang sama di hari 10 napa? Muharram. Tapi kalau orang Sunni mengharamkan pesta-pesta itu, apa ritual-ritual kayak itu. Orang Sunni cukup ada ibadah spesial yang tidak rutin. Jadi ngendikane guru-guru kula, pokoknya hari yang cara Allah istimewa kita bikin satu ibadah sing napa istimewa. Misalnya biasanya ra qobliyah ya qobliyah, biasanya sholat fardu tok ya tambahi ba'diyah atau qobliyah. Biasanya medit ya rada lomo, biasanya lomo ya tambah napa? Lomo. Lah nek misale ora lomo medit tukang misuhi bojo, hari iku ramah, pokoke ana bedane. Pokoke ana bedane, biasanya merengut ya napa ramah. Ibadah ku gampang, ora kudu spesial, pokoknya ana bedane. Ana napa? Beda. Jadi Pangeran nggak sampean ana perkembangan. Urip ana napa? Perkembangan. Tanggal 10 Muharram itu pancen spesial. Jadi lalah Nabi Nuh diselamatkan songko banjir bandang di tanggal napa? 10. Nabi sinten? Nabi Ibrahim saking api di tanggal napa? 10. Nabi Muhammad untuk turun wahyu sing total di tanggal 10. Sing al yauma akmaltu lakum. Kula niku nggih mboten jarak, nggih mboten kultus, mboten mitos. Kula mboten jarak ngaji niki kok pas khatam surat Isra. Jadi niki insyaallah mengke kula khatam kan surat Isra. Nggih mboten jarak. Niku nunjukno bahwa Allah itu kalau menghendaki sesuatu memang sudah didesain. Sudah nopo? Padahal kula nggih alami, artinya maksa nggih mboten. Itu angen-angen kok pas nopo? 10 nopo? Muharram. Ku nunjukno kalau Tuhan itu ada yang mengatur segala waktu. Kulanya kalian nanti diskusi kalian tiang-tiang ateisme sing gak percaya anane Pangeran. Kenapa Pak Bak percaya Tuhan? Toh hukum alam ini berjalan terus. Andai kan tidak ada Tuhan juga hukum alam berjalan. Terus berjalannya itu karena apa menurut kamu? Ya karena alam. Alam itu apa? Bangsane sapi wedhus. Jadi bang aku iman mbek fungsine sapi wedhus atau iman mbek fungsine sing gawe sapi wedhus. Makanya iman itu penghormatan pada harkat manusia. Artinya kalau alam ini berjalan sehukum alam, sing diarani alam itu apa? Yo golongane sapi, wedhus, kuman, matahari, rembulan itu alam. Daripada iman benda-benda mati begini kan mendingan iman zat yang menciptakan itu semua. Dan ini penting. Makanya Quran kalau ngajarkan لا تسجدوا للشمس ولا للقمر واسجدوا لله الذي خلقهن. Nah, podo-podo kowe duwe keputusan sujud utawa tunduk, lah apa sujud mbek matahari, mbek rembulan kurang keren. Aduk sujud mbek sing gawe menisan luwih keren. Paham? Lalu jare Quran ngajari lah apa sujud mbek srengenge, mbek rembulan. Podo-podo sujud mbek sing gawe. Sing gawe napa? Srengenge. Sebab itu iman adalah mengangkat harkat manusia. Jawaban kula gini. Lah timbang ngimani mbek kebetulan, untuk ngimani zat sing gawe kebetulan. Karena mereka tetap tidak bisa menjelaskan. Misalnya kenapa lelaki itu punya hormon mencintai wanita, wanita juga punya hormon mencintai lelaki. Lalu kamu unsurkan karena apa? Karena di situ memang sudah ada desain hormon di mana lelaki pasti senang perempuan. Lah ya desain itu asal usulnya gimana? Lah daripada kowe bulet nerangno teori ra bar-bar, kok ngakoni wae ono sing gawe bar to. Kowe nerangno nganti jelimet tetep ae dhewe ora paham. Meskipun kita juga ndak paham, sama-sama ndak paham, tapi luwih rasional. Luwih napa? Rasional. Makanya Quran tuh kalau bilang orang-orang yang iman قوم يعقلون, kaum sing dianggap duwe akal. Sing ora iman dianggap kaum sing napa? لا يعقلون. Lah saiki wong Islam do bodoh-bodoh mau mikir. Iman iku iman taklid. Akhirnya kesane sing iman قوم sing لا يعقلون mergo bodoh-bodoh. Lah sing ateis قوم يعقلون mergo pinter. Itu termasuk dosane sampean. Kenapa kita yang iman ora tahu mengolah otak? Paham? Sing ora iman aman mengolah otak. Saya mulane kudu tobat, kudu tobat. Wong iman ora tahu senam otak, sing ora iman aman senam. Ya pun auzubillah min syarri dzalik. Mulane ketikane Kanjeng Nabi, alamat dunya rusak iku nak wis wong saleh ora pati berperan. Wong dolim aktif. Iku rusak-rusak dunya napa? Pengedar narkoba itu aktif nganti tok lembaga-lembaga pendidikan. Kadang penyebar agama turu sak kobere. Mbah kabeh kersane Pangeran. Jadi kezaliman menyebar kemana-mana karena pembawanya aktif. Kesalehan diam di tempat. Paham ya? Itu bahaya. Lalu kalau niku iri, pengedar narkoba, pornografi niku iri. Majalah pornografi itu dicetak di Amerika. Paham ya? Playboy itu dicetak di Amerika, beredar di Jakarta. Itu digawa mahasiswa mahasiswi tok kampung-kampung. Saking aktifnya pengedar kebatilan. Begitu juga narkoba, ekstasi. Nah, kita wong soleh itu boten. Ngenteni takdir, di primbone disimpen. Malah bangga nek ana wong liya ora roh. Mergo spesial. Wajaran opo barang apik. Ciri utama kebenaran itu harus disebarkan, paham ya? Malah nak duwe spesial dari orang malah digo dhewe. Utek nek saya elek iku ngoten. Mulai drengki nak wong liya apik. Paham ya? Niki kula cerita mawon ya. Biar ada kebangkitan, kebangkitan Muharram. Kebenaran itu harus diajarkan, disebarkan. Jangan sampai apa laju kebenaran itu kalah dengan laju kemungkaran. Kalau itu bahaya, kalau itu terjadi napa? Bahaya. Lalu kalau bolak-balik matur ya, santri-santri kula teng Yogyakarta sing sugih-sugih tak omong. Kowe nak duwe dhuwit, ora usah bantu aku. Pokoke tanah-tanah ning kota sing pinggiratan iku tuku. Nggih napa, Gus? Pokoke nek kowe medhit, misalnya digawe masjid ke keberatan, ya nggo mam dhewe. Utawa nggo anak. Logikanya jelas. Tanah di pinggir jalan itu tanah netral. Kalau yang megang orang nakal mungkin dibayar bar atau nightclub. Dan semua komunitas kemaksiatan. Lah nek digawe bar ngoten niku radius 10 meter atau 20 meter, tapi apa digo ibadah ora pantes. Tapi sebaliknya juga begitu. Kalau sing tuku wong soleh, Pak Kaji, ya komunitasnya kesalehan. Maghrib-maghrib ana Pak Kaji metu ke omah ben masjid. Mbak apa isa ana Pak Kaji ke tasbih mlebu metu mlebu metu. Tapi kan jadi komunitas kesalehan. Artinya apa? Kalau orang soleh tidak kompetisi membeli tanah itu dan dibeli orang dolim, maka komunitas itu menjadi komunitas kezaliman. Dan itu kekalahan kita kalau di mana-mana jadi komunitas kezaliman. Lan jeneng kudu matur nuwun, ana santri rada bedhik seneng ning gerdu niku kudu matur nuwun. Saya elek santri ku roh apa cek muni astagfirullah. Paham? Lumayan gerdune ana astagfirullah. Lah timbang misalnya gerdu dikuasai cah nakal tok. Malah nek wong wedok liwat dibedo, nek sing liwati santri paling bedane santri nganti piye? Ngucap wedi Pangeran. Jadi kita ini harus secepat mungkin, sebanyak mungkin menyebar nopo? Kesalehan. Ya alhamdulillah banyak santri kula sing sugih melakukan itu. Bahkan wingi wonten sing cerita kula, "Pak Bak, saya itu kemarin beli rumah 200 juta di tengah kota, ya tidak tak pakai apa." Ke pas sampai umroh mbek kula itu dikenang, pokoknya saran kula ngoten, Pak. Nak di ngamalno sawane kelemahan 200 juta, wis nggo anak ora apa-apa, sing penting kowe nak ketunan ngaji ngalor ngidul mlebu kono lumayan. Timbang ngalor ngidul ana wong blodor, ana ngalor ngidul ana Pak Kaji. Penting ini. Dan ini yang disebut syiar, disebut apa? Syiar. Sama tak ceritani ya, komunitas kezaliman tundukane angel. Begitu juga komunitas kesalehan. Kalau pun bolak-balik matur. Kalau sudah komunitas kayak Kenjeran, kayak tempat-tempat maksiat, itu adol tasbih pantes, pantasnya adol kondom. Begitu juga wis jadi komunitas Sunan Ampel, adol kondom ora pantes, pantasnya adol tasbih. Lah dalam dunia netral kayak tanah-tanah pinggir ratan Bojonegoro teng Rembang itu kan jenenge netral. Paham ya? Cepet-cepetan yang menciptakan komunitas. Manung sugih-sugih wajib, ya wajib tuku tanah. Ning pinggir-pinggir. Kulo ijek eling nggih, kulo cerita nggih, mboten kultus niki kulo cerita. Tanah perbatasan Pantura itu dulu milik Mbah Mat. Mbah Mat itu mbahnya Kiai Maimun. Walhasil wala-wala zaman diwaris oleh cucunya namanya Gus Ali. Itu ketika Mbah Khim dulu, abahnya Gus Ali, itu mau dijual itu tidak boleh. "Aku adol tanah ning Cina iku aduh mati." Logikanya jelas. Mbah Mun juga sering bilang gitu. Nak ono Pak Kaji apa kaji nganti tanahnya didol wong ra Islam niku, kowe atuk ora kaji timbang adol tanah ning pinggiratan mbok dol wong ra Islam. Mbah Khim nanti dawuh teng kula karena saya santri beliau juga. Ya perbatasan didol ning gone wong ra jelas ya. Nak sampeyan dadi prostitusi sing dosa sapa? Akhirnya Mbak Gus Said digawe warung Pantura, ana musolane, ya santri mlebu metu ketunan kualik lah pokoknya santri. Kadang ya ana sing nggawa alfiyah senajan sampe rokok dangak-dangak, tapi cekelane jek alfiyah. Karena itu perbatasan, potensi dipakai maksiat tinggi sekali. Tinggi napa? Tinggi sekali. Jadi wong Islam kudu diperhitungkan. Paham ya? Gadah napa? Ini kanca kula nembe kanca kula, "Gus, kula nak duwe niku los-los ning terminal sampe tak tuku. Tapi nak tuku sitok kok tak urung siar, Gus. Wae kula nak tuku langsung telu." Ya cocok. Kula nu bae kiai, kula nu termasuk kiai khumul, artinya jarang tampil di depan umum, tapi Pangeran sayang kula. Lala yo ana wong seneng kula. Kula nu wong sugih-sugih seneng kula nggih kathah. Artinya kula nggih tetep ora basa-basi, kula nggih mboten seneng kumpul wong sugih. Nak dolan teng tak ngel-ngel tenan. Ketemu pas ngaji. Ya do sering ben sowan. Mari repot. Kulo trauma mbek adat gudak-guduk wis trauma. Wis digo sowan duwe utangan, nyewain mobil yo kangelan, ngene kono ngel-ngel aku alal. Ciri utama agama yuridu wa bikumul yusra. Agama iku gampang, ngono iku repot. Sowan nggo duwe utangan, nyewa mobil, bawa tukaran barang, alah malah hitung-hitungan barang malah ruwet. Paham ya? Jadi itu harus punya perhitungan. Sebab itu Nabi Muhammad tuh ngotot sentral Mekah itu jadi negara Islam meskipun lewat perang. Karena andai kan dulu Ka'bah itu tidak dikuasai Nabi Muhammad, sing nguasai Abu Jahal CS. Akhirnya ada penari perut dan sebagainya. Perang Uhud sukses itu barokah penari perut. Sofyanu duwe bojo jenenge Hindun. Hindun duwe budak jenenge Wahsi. Wahsi ku budak sing dijanjekno merdeka digolekno bojo. Dari yen anggere sedurunge perang mesti wonten pesta tarian erotis, tarian pornografi. Lah kok kompensasi dia nak iso ngalahno Muhammad untuk hadiah cah wedok iku. Jadi dulu Ka'bah itu pernah begitu jorok dimanfaatno wong-wong nakal-nakal. Mulane dari sebagian ahli tafsir, kena apa Nabi Muhammad pas iku ora oleh salat madhep Ka'bah. Nak pas iku keadaane Ka'bah bek penari perut, bek asnam, bek bro. Mulane ora oleh madhep rono sik. Lha iku cara kula nggih rada masuk akal. Sebagian ahli tafsir ngendikan, nyatane ketika Nabi Fathu Mekah niku rapot pertama iku ngrubohno berhala-berhala di seputar Ka'bah. Mergo nate lama dikuasai gendo-gendone. Mulane sampean kudu syukur. Kudu syukur ketika ada komunitas kesalehan sing di eksistensi kados Sunan Ampel. Niku kula matur nuwun tenan. Sing sakake Sunan Bonang, baik komunitas nggon walilah iku 50-50. Tuban paling sakit nasib. Jadi komunitasnya Sunan tapi orang pati kuasa total. Nah, Sunan Ampel kan total. Gampangane ana wong zalim niku ora pantes tenan. Paham kenapa? Cara nyabu niku ora gak pantes tenan. Nah, Tuban park-park kono cek setengah pantes ya, Pak. Menange rong tenanan, cara menang rong pati napa? Sementara sing ape wiridan ning kawasan Toak wis kadung ra pantes. Artinya sing dolim di eksistensi pakem, sing soleh setengah tengah. Paling sukses ke Sunan Ampel di Kudus. Nah, masalah komunitas. Sekuamane ning kawasan Sunan Ampel anane bakul tasbih minyak Arab Ja'faron, buah kono tasbih gede cilik sedengan ana kabeh pokoke. Artinya kok sing berbau napa agak begitu juga Mekah. Mekah juga sukses. Kalau di Jakarta, di New York, di Hong Kong, orang nginep di Hilton itu mesti ya wong blodor-blodor, wong-wong pesta itu sing kelar nginep teng napa Hilton. Nah, teng Mekah mboten. Ono hotel Hilton, hotel Hyatt, tapi sing nginep wong ape umroh, gak melepok. Hotel mewah kelas internasional sing nginep perkara wong ape napa? Umroh. Wong kula niku anggere jam 2 bengi niku nak ngopi teng lobi hotel Hilton. Mau ngopi ape itikaf. Niku ngopine teng napa? Lobi napa? Hotel iku wae. Go dendam zamane pondok ngopi rego 2000. Saiki dendam ngopi rego 200 napa? Eh, buan bangkrut Allah. Pokoke sementing tahu napa? Sementing napa? Tahu. Jadi kalau nabe itikaf niku ngopi riyen teng lobi napa? Hotel. Mboten apa, artinya sukses. Satu merek hotel internasional di mana identik ambek wong-wong ngoten niku. Tapi di Mekah, di Madinah itu hotel berdiri berdasar wisatawan umroh, ya, berdasar asumsi banyak wisatawan apa? Umroh. Jadi mlebu rono ya Pak Kaji. Artinya apa? Cara wong nakal mlebu ya ora pantes mergo sing nguasai Pak Kaji ngoten. Artinya efeknya itu luar biasa. Mana mulai ini saat ini dilatih harus ada kompetisi. Fastabiqul apa? Khairat. Lalu kalau terus tak kena nggih mazhab guru kula Kiai Maimun Bakhi. Nah, wonten tiyang badhe kaji, ya adol apa cuma adol tanah demi kiratan, mbok dol sapa? Misale mbok dol wong non muslim, mesti ada ora kaji. Iku sok ben nek dienggo barang ra bener sing dosa sapa? Artinya podo-podo tetap kaji oke lah didol yang podo Pak Kaji ini, tapi artinya harus di logika lah bahwa itu nanti punya akibat, ya, potensi akibat harus dipikir, paham ya, kenapa? Sementang-mentang adol tanah terus kaji lah, jebule bar Pak Kaji teko fungsi tanah wis beda. Saiki nggo bar ora meriang Pak Kaji ini, paham? Saiki tanah dienggo napa? Bar ora meriang. Gak iso dek ning ngelah, penting aku ora melo-melo lho. Ora melok-melok piye? Iku asal usule mergo dekne plang-plang ra mikir kok ora melok-melok piye. Itu akibat dekne ora tau gelem mikir. Paham? Begitu juga masalah wong soleh. Niki fatwa muharram. Wong soleh iki kudu menarik. Aja sampai wong dolim ku ramah. Pengedar narkoba, wong-wong pengedar barang-barang gak bener niku ora ramah-ramah. Lah kiai ini merengut terus. Akhirnya wong ahli maksiat menarik, kiai ini gak menarik. Iku ya lara, agama sampean ya lara. Mulane ana ayat fabima rahmatin minallahi linta lahum walau kunta faddan ghalizal qalbi lan faddu min haulik fa'fu anhum. Paham ya dadi fabima rahmatin minallahi linta lahum, atas rahmati Allah kowe iku ambek wong sing apik. Umpama kowe wong wangkot, wong sombong, mesti wong bubar. Sekarang tuh kedoliman tuh punya sistem. Misalnya sistem marketing. Sing dadi PR, public relation, mesti wong ayu. Setengah blodor, wajib ramah. Paham ya? Lah, sementara wong soleh sing tukang nyoko pengajian wis jenggoten, kuwereng. Merengutan. Nah, itu kan terus komunitas kedoliman di daya tarik, komunitas kesalehan di keangkeran. Iku ya rapati cocok cara kula. Memang ndak harus diganti perempuan ramah gitu mboten. Maksudnya wis jenggoten itu ora usah kereng tuh. Wong wis wedi. Wong kiai wis salamane dikawal wong sangar-sangar. Lah iya. Pira-pira wong cek gelem salaman mbek kiai. Cek lumayan ngoten ampun. Paham ya? Jadi guru-guru kula riyen gak ada fatwa ngoten. Sehingga tanah-tanah teng perbatasan itu alhamdulillah yang miliknya keluarga Kiai Sarang ya masih miliknya dan sekarang dipakai warung. Hanya dipakai warung itu ya في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة ya, ada musola, ada komunitas santri. Bocah ngalor ngidul nggawa Alfiyah, nggawa Taqrib. Mbok paham mbok ora, pokoke digawa ngalor ngidul. Mbok ape ngaji, mbok ape mlaku-mlaku, sing penting kan komunitasnya kesalehan. Ya kaya wong Sunan Ampel nggawa tasbih. Mbok pas bingung eling Pangeran ya ora jelas, penting sing digawa kan tasbih. Mesti digoleki ku aneh-aneh. Wong niat wiridan kok. Mboten, sing kayu setigi. Lah, nek setigi ora bedane apa? Padha-padha eling Allah Subhanahu wa taala. Ini masalahnya kan wis percaya magic tuh. Wah, wiridan kayune kudu khusus. Iku ajaran apa meneh? Pancen aneh-aneh Menurut terusaken gini sing tentang Nabi Muhammad. وبالحق أنزلناه وبالحق نزل. وبالحق lan kelawan gawa kebenaran atau kelawan kebenaran أنزلنا nurunno ingsun ه ing Quran. أي القرآن tegese ing Quran. وبالحق lan kelawan kebenaran المشتمل kang mengko apa Quran عليه ing atase hak. نزل tumurun apa Quran. كما أنزل kaya oleh awal nurunno sapa Allah. لم يعتره تبديل. Ora anyar teko ing Quran apa تبديل apa pergantian. وما أرسلنا ora ngutus ingsun ك ing sira يا Muhammad Muhammad إلا مبشرا kecuali ngekei berita seneng. من ing wong آمن kang iman sapa من dikei berita seneng بالجنة kelan swarga ونذيرا lan ngekei ancaman atau peringatan من ing wong كفر kang kafir sapa من dikei ancaman peringatan بالنار kelan neraka. وقرآنا lan ing Quran منصوب بفعل يفسره فرقنا kelawan fi'il يفسره kang nafsir apa fi'il ه ing dawuh قرآنا فرقنا nurono prenco-prenco ingsun to nurono bertahap ingsun ه ing Quran. نزلناه tegese nurono ingsun ه ing Quran مفرقا hale bertahap bertahap في 20 سنة ing dalem masa 20 tahun أو وثلاثين utawa ditambah telu. Niku teng Mekah 13 tahun, teng Madinah napa 10 tahun. لتقرأه supaya maca sira Muhammad ing Quran على الناس ing atase manusa. Lan iki nunjukno mulane wong alim ra mulang dosa. Mergo tujuane Quran diturunno لتقرأه على الناس. Jadi uzlah itu haram. Uzlah itu tengah TikTok, mboten usah fisik. Wong alim itu haram uzlah. Nak orang alim lah, gak pati ana gunane. Tapi nak pancen malah mulang malah keliru to malah. Nak wong alim uzlah itu jelas haram. Mergo awale Quran turun لتقرأه على الناس, kudu diwacakna ning manusa. Meskipun atine kudu uzlah. Lah, nek atine ra uzlah nggih keliru. Wong kok gantung mbek manusa. Kados kula ngaten nggih mulang jenengan, tapi arep-arep rahmat ya saking Allah bento, tapi arep-arep rahmat kok manusa. لتقرأه supaya maca sira Muhammad, macakno sira Muhammad ing Quran على الناس, ngene jelas nggih, على الناس ing atase manusa. على مكث ing atase tenang-tenang utawa ing atase napa bertahap. مهل tegese bertahap. وتوعد lan tegese bertahap. ليفهموه supaya paham sapa nas ing Quran. ونزل lan nurono ingsun ing Quran تنزيلا kelan turun tenan, turun sing sithik-sithik, شيئا tegese sithik-sithik بعد شيء sause sesithik sing liya. على حسب المصالح menurut kadar kemaslahatan. قل ngucap sira Muhammad لكفار مكة maring kafir Mekah آمنوا به أو لا تؤمنوا. Imano sira kabeh به kelan Quran أو لا تؤمنوا ta ora iman sira kabeh. تهديد لهم ta iki dawuh iku ngekeki tahdid لهم maring kufar. Tahdid maknane nglulu cara. إن الذين satemene wong akeh أوتوا kang den paringi sapa الذين العلم ing ilmu. من قبله saking sedurunge turune Quran, قبل نزوله tegese saking sedurunge turune Quran. وهم te الذين iku مؤمنو ahli kitab, iku mukmine ahli kitab. إذا يتلى nalikane den wacana apa Quran عليهم ing atase ahli kitab. يخرون mongko padha sungkem utawa padha iki iku namane jungkel, sungkem sapa ngake للأذقان. Maring pira-pira napa niki namane? Niki napa mana sing dike jenggot apa mana? Dagu, nama janggut no? Dagu nggih, سجدا hale sujud. Janggut utawa dagu. ويقولون padha ngucap sapa wong akeh سبحان ربنا kelawan suci Pangeran kita تنزيها له. Bersihna له maring Allah عن خلف الوعد saking nyulayani janji. Ini sedune kelakuan مخففة. كان ana apa وعد ربنا apa janjine Pangeran kita بنزوله kelawan turune Quran. وبعث النبي lan kautus Kanjeng Nabi صلى الله عليه وسلم. Iku لمفعولا yektine dilakoni utawa mesti terjadi. ويخرون lan padha jungkel utawa padha bernop sujud sapa ngakeh للأذقان.